Monggo dilajeng Pak Nom. Nggih siap. Eplok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi busri minum susu. Ketok Bos ame-ame cek belalang kupu-kupu. Ada bos cek di sini. Jangan ragu. Nyucah ya muda. Monggo bosku, kemana bosku? Ayo bos, joget Rin. Godok ganteng dhewe. Godok ganteng dhewe. Masku, salaman sing Mas apa jenenge Mas? Mas Jumanto. Jumanto, iki Mas. Ayo dong. Wong ayu sing tak tresnani. Wong tak impi. Aku ora bisa lali. Wong sliramu pak pujan ning ati. Nasihat sepisan ketemu nanging gede ngerasa tresnaku Rina malah bingung Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Aku wis kebal tresno nanging ati putih gawe lara. kok ketoke panas men to Mas nganggo Eh? tisu neng apa sliramu tega Tinggal aku cahaya muda. Punya lagu apa dek? Yo. Cocok elek dhewe, cocok ganti dhewe. Mas Jumanto, Jumanto nggih, siap. Wong ayu sing tak tresnani no wengi wong tak impi. Aku ora bisa lali mong sliramu kepujan ning ati. mental banget sih nasihat sepisan nanging gede ngerasa tresnaku ampun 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 Rinawan kita Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Aku wis kebacut tresno nanging atiku gawe lara. ampun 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 Dik, seru nyabut Mas Jumanto to. Neng nyopo sliramu tega. neng apa
Masih ada keri-keri. Lagune keri-keri. Eta Pak Budi. Sama Ada Mas Pak Sahrir. Sahrir. Pokoknya habis ini ntar lagunya diputer langsung. Iya, lagunya perahu layar dihafal toh? Oh bang. Dek teteng ganteng, Eh. ganteng karepmu. Dodok ganteng dewe. Ganteng karepmu. Yantong ganteng dewe. Isabella. Aku ramasa sih ngono kuwi. Iya. Isabella adalah Dodok pancen ganteng karepmu. Mangga Pak Yanto, Bu Susi, Cengkareng, Dek Ririn, Mas Sugiono. Pulau Gadung, jangan lupa ditap-tap nggih. Lembayung Senja, Arimba Wijaya. Sawindu suwe lawase, kowe lunga pamit Pancen duh wong ayu pepujanku habis susah mong kangen seliramu Pancen Azara ayo Mas Budi Rina wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Mas Budi ayo Mas Budi kenapa sih? Kenapa sih nggak mau maju? Kenapa sih? Aduh, ini udah jinak semua loh Mas Budi. sudah disuntik anti rabies loh. Padahal tatone akeh kok wedinan ya Mas. Apa? Oh, sing iki apa iki? Mas Heri. Apa iku Mas? Iki lho. Oh ya tenang. Sudah waktunya atau belum? Kalau Sudah. belum tak keluarkan sekarang. Pakai apa, Dek? Pakai apa? Pakai balsem. Aja sembelang. Tresnaku wayahe metu lho, Dek. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Makasih ya Mas, Bang Laris. Masa ngene pelarise. Sawindu suwe lawase pamit karo aku wong ayu pepujanku ati susah mong kangen seliramu
jangan lupa tap-tapnya ya. Reno wengi tak ya. Hati susah. Mas Heri. Ayo toh Mas Heri. Rasa kangen ora bisa mari. Ampun sira kang bisa nabani. Masku. Heh? Aja sumelang ayu tresnaku cahya muda cahya muda Ora suwe aku bali bisa sumande ana ing lintang asmara. Nyanyi ora, nyanyi ora, nyanyi. Mas Heri nyanyi, nyanyi ya. Ya, oke. Isabella, cek. Aduh Mas Heri.
matur sembah Makasih nuwun. ya. Ayo, kono pakai nih. Nah, yang satu kono dia Mariska. Ayo Mas Bosum ganti tek ya Mas satu-satu. Heri, tak kancani Rene Mas. Ayo, salam maghrib. Pak Cek. Ayo Pak Cek. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglong peteng dedetan pertan rinoso kaya wong kelangan peto delek-delek wekasan ning urung majum ke hae ayo sing ndi ki haene Mas, aku ku yo iya iya iki aku Dek kowe nyuwun dhewe iki aku Mas. nah Mas, Dedek belum loh Mas. iya Kok terus kunci motor loh, ya Allah. mobil kuwi Dek Kunci mobil. heeh Mobil apa Pak? Eh? Kayaknya kok mobil anu angkut pasir. Tak sumen marang sliramu, aja lali lali prasastiamu. Tresnaku kang satu tetep tulus nglanjeni jiwaku. Rizka wae sapa Oh mana masa Dek biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglung peteng dedetan oportan rinoso
tentrung bebasan wanci panggung dalek-dalek wekasane burung Ben nyanyi ning kono wonge. Nyanyi salah-salah ae. bablas ke Sidoronda, Dik? Mamas, kok iki dom loro? Suwek. Lah Didik belum iki piye, Cak? Pakno. Dilajeng napa menika, Mas? Sidoronda. Sidoronda iso dimedile ora, Om? Bisa. Oke. Ora. Dek, nek Sido Dudo. Sapa? Cah kono kae lho. Mbah Narno. Kok Mbah Narno? Lah ngelamun ae Mbah Narno kok. Sidoronda, Mas. Sing rondo sapa jane? Mesti mantane. Kok bareng awake dhewe. Kena mantanmu ayo. Iya, kan iki anu. Wis batin, mergo 1.000 ki mau batin langsung. Mama, Didik belum lo ya. Tak suwon marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu. Lanjut ke Dik. Tresnaku kang satu tetep los langgani timamu. Ya bener-bener. Sidoronda Ayo. Mas Heri gak joget? Mas Heri, ayo Mas. Mas, ayo. Nyanyi. Sidoronda. Mas Heri. Biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing ganteng kaya aku iki pungkasane sliramu digawe lara ora urung saikine Sidoronda. Nanging biyen kabeh mawas ibarat kubur apa dadi sekolah. Tanpa Betul
antane randane bojoan selawase ando tresno bebojoan selawase materi maju mata sembanun Dik. Cintaku. Pak Nok udut ya Pak Nok ya. Ikutin aku sayang. Aduh, ayo Lek. So. Aduh, sini Bu. Yang punya kawasan Jawa. Yuk. Gimana Kang Pasir? Omongnya rem joget. Rasido. Kene lah. Mumpung aku sing nang kene lho, terus aku boleh lho. Sesuk aku ra nek kene meneh lho, kecuali diundang neh. Mau nang kono apa nang kene? Sabda pandita Pak Jack,
dhewean ya wani sampean iki. Tapi ya ketok sih. Cah kendel. Kendelan no. Kendel ya Pak No. Kandani. Kandang. Bu, ngersake lagu apa lo nanti cantik? Nemen lagi. Dadi wong mbok ya nemen-nemen karo kancane dhewe kok nemen era-era. Sabda panditaraku Merayu seliramu. Dados sisi hatiku. Wong iku sing lelaki. Tresnaku bang. Iya. Duku sumo sira kang mas papujane ati Ayo masuk. Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar kenyokan sulestyo wicaksana lan lebda ing karya. Rino kelawan wengi wong ayu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi Tung gentak-gentung sir tung gentak-gentung sir sindek lemes iki pisan kasbon sik Pak De kasbon sik siap apa piye sesuk toko semen jek bingung jare oh tak kira nyawere ngutang ngono kok krunguku kok piye Pak Eko mantap saka soroting netramu rasela
jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar kenyokan sulestyo wisaksana lan ledha ing karya Ya Dok. Mas, sampun lagune. mengkone salah bubar. Tak dicek lagune sampun. Saestu. Kok dilungkas aku mulih lho. Dek, kan malu kan aku takut pasir sesuk. Dilungkas aku mulih lho lagune engko ndak anu lho. Saka sorot ning netramu. Yen rasela Cek Mas Jum sembah nuwun barokah barokah. Kayak ngene to Pak No. Dek Riz, ternyata bos-bos kita masih di sini.